Pamadaring Joko Lodang Pranyata sasmita gaib tumetering dadi cangka amriga sang rahayu yuwana kang niskala tanantuk berkahing widi pegat-pegat hanyegatmi jiling kodrat
wong kandhan rimang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung piwah putri sesepuh pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Lumeberipun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng dalu. Pepanggihan malih sinarengan katang-katang campur sari Semar Mulya. Pangarsa dene panjenenganipun Bapak Wasimin, kasepuhan kaliyan panjenenganipun Bapak Warna Gepeng. Dipun koordinatori panjenenganipun Roko Masis, tasih dipun sengguyung kalian Genta Buana gensetnya Indonesia Full Solar. Juga tentunya disiarkan langsung live streamingnya 2 channel sekaligus. Kesempatan kali ini wabil khusus kagem Pak Derajat Purwanto sing nyiarke channele kalih. Mboten sah nambah biaya, Pak. Pun setunggale gratis. Semar Mulya Channel ugi bogel cakil Sragen. Jika terjadi didukung audio sound kondang Al Kalin. Dalu menika lajengaken anggenipun kala kapunggel sak wetawis wekdal. Duka panci salat maghrib dalam salat isya samenika kadang-kadang campur sari Semar Mulya sampun samekta badhe nglajengaken anggenipun sastra lipur dumateng keluarga agung Bapak Derajat Purwanto Darsan Ibu Sunarni ingkang sampun kepareng ngislamaken putra kinasih jeng menika Bagus Bagas Karasetya Wicaksana Mugya kagem putra ingkang sampun dipun kitan dados putra ingkang saleh, putra ingkang tansah migunani tumrap nusa bangsa lan agamanipun, tansah ngabekti dumateng tiyang sepahipun. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya yang kami hormati, tentunya kesempatan malam hari ini Semar Mulya didukung artis-artis kondangnya dari Semar Mulya. Kami perkenalkan satu persatu apabila Bapak Ibu kesempatan malam hari ini baru saja hadir dan juga belum kenal, padahal tadi siang sudah kami perkenalkan. Mijil saking Tlatah Klaten bersinar. Soalipun Dayu Puput Cahyani Semar Mulya jumeneng Cahyo. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking Tlatah Sragen Asri. Sowanipun Dayu Tri Hastuti Bogelwati. Tasih ditinggal Cahyo. Sinambung kadang seniwati salajengipun tak siarke Cahyo. Nek mawawan kelewatan ya mangap. Wong ya kowe iki kaya apa ya bestiku. Awet cilik tekan sprene ya ora lali karo aku. Nek bengi ya jek WA.
Kadang Seniwati made in kota Sragen Asri. Aslinipun janjanipun Jawa Timur Pak Magetan ning sakmenika hijrah wonten ing Sragen mundhut griya wonten ing terminal Pilangsari ning dereng lunas. Suwanipun Diayu Fani Ratnasari Bogelpati. Oh, Masya Allah, Masya Allah. Biasa ini. Wah, bengi iki Pak beda bayo. Bareng awan mau ora ngene kok. Bareng bengi weh. Jane lok pokoke. Lambe pers. Lambe yo digawe abing. Mau awan ki rada coklat. Saiki digawe plenik-plenik barang. Kaya sing basah kuwi lho. Bapak Ibu, kesempatan kali ini panjenenganipun pamengko gati Bapak Derajat Purwanto Dalasan Ibu nyowanke geng ganas. Nah, biasanya di mana-mana yang sudah sering keluar masuk di layar kaca televisi Anda. Swanipun trio ganasnya Indonesia, Mas Dino Wibowo, Mbak Gea Monika dan juga Mbak Rizka Rizka. Tadi bilang nggak mandi 2 hari. Ini kenapa? Bu, mau. Bu, mobilnya Mas Bogel. Orang-orang panas. Siji, loro, telu, papat, telepon. Soalnya saya wajah melas dek dok. Oh mergo melas no. Iya. Iki tondo katresnan ora tondo kawelasan. Kowe iki kok do nyepelekke karo Nyoyo. Matur sembah nuwun lho Pak Bu nggih, mugi-mugi berkah. Panjenenganipun anggenipun tidak kuntur sandrah benak ringan ra ayu. Bocah ngegrampung. Nyoyo. Wes lebokne tas kono. Maling. Kula piyambak pangandali wara Ki Bogel Diprayitna mijil saking Tata Bumi Sukawati Sragen Asri saking pepanggungan Semar Mulya Genta Buana Alkalin Semar Mulya Channel Bogel Caket Sragen ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh sugeng lawan kanthi sekeca sinambing laras campur sari Semar Mulya. Gudel iki wis mulih rono koe. Gudil. Miak sepining swasana kadang-kadang campur sari Semar Mulya badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut buri. Mangga Mas Yanto Dinda Dek Wiwit. Mas Parmen. Mas Yono jalan kangkung digoyang.
semoga semakin berkah rezekinya. Amin. Insya Allah atas izin Allah diberi sehat, murah rezeki, berkah barokah. Insya Allah bisa ibadah ke Mekah. Amin. Dek, ini semuanya penyanyi sudah toh? Semuanya Sudah, Dek, toh. sudah. Pana udah. Sudah. Sudah cukup kan? Aku urung. Anda siapa? Gak pangkatmu apa? Aku MC. Saya nembang aku. MC itu apa? Master of Ceremony. Ayo dan nyanyi. Saiki wes kebatuk. Belum masih. Belum. Cie, menemukan jodoh cie. Kalian mengkhianati saya. Sama Ramdan, Cie. Cie, dari Brondok, cie. Lumayan buat jamu ya kan? Dek, itu menusuk dari belakang itu namanya. Ah, iya. Enak kok, enak. Mereka mau mengkhianat. Yang dua itu senengannya mainnya dari belakang. Enak. Apa ya? Koyok ngene lakon. Masih bersama duo MC tuanya Indonesia.
kilap. Rupane kaya Erik kaya. Mosok Erik sakmono. Teko harimau bareng ini. Teko tikus bareng. Ora nggo reok lah iki piye kok bogel sampe. Iki lagune jenang gula. Kowe iki nyambut gawe nek, Dok. Jenang gula digarap anu Mas. Jaranan jenengan kan ya wis suwi to. Cakil mau nih. Tarik. Yuk jenang gula, Cok. Semar Mulyo berkumandang. Asik. Yang dari Sragen. jenang gula to. Boten nyawer, boten napa-napa, penting jumeneng mriki yang putri foto kalih kula. Alah. Ayo selasar Mas. Jenengan sing entuk, ayo jenengan sing lebokne. Dikira gak apal kok piye aku lagune. MC kok. Ya. Percaya. Sing apik lho, anu sapa Raffi kok. Apik. Sing apik kowe. Matur nuwun. Apa kowe pancen ora kelingan iki amane dewi ya
joget-jogete biasa ini. Mbahmu disco kuwi. Aku ning ngene dihu iki lho, mbok yo sing semarak sing meriah ngono lho. Jogetan itu sesuai usia Mas. Aku kan jak remaja ngono lho. Ya ampun. Ngono kok ora trimo. Dek Engki, gandeng iki wektune yo dicekak aos bablas selendang sutra kuning. Iki permintaane Mas Supri sisan. Kirim duit 100.000 lumantar Mas Arif. Endi? Ya kono jaluk kono koe. Lebokne Mas. Oke. Selak asar. Situ nyawer apa ora? Sida. Apa Sampai saya kagum masuk principal.
undangan semuanya matur sembah nuwun.